boten sing ngopeni NU, tapi justru kita yang diopeni oleh NU. Adong apa ablong? Alhamdulillah. Nek pun ngenten iki saya mantep. Napa? Derek lan derekaken katinian ta'alluman ngalap ilmu lan tabarrukan ngalap barokah wonten jam'iyah muslimat Ya Allah, ampun kalah kali sing mares mau Bu. Mau maresnya saya mau boten. Tepuk tangan dong. Niki lek ngapalke mawon yo pirang-pirang dina kok. Disambi kali masak, disambi karo ngombahi, sambi ngeloni anake, sambi ngeloni ibu. Kula nggih merasakan kok Bu, kula niki nggih teng dusun kula, boten ngaji, tapi teng dusun kula nderek tim paduan suara. Percaya napa boten? Barani padakan. Kula niki nggih nderek tim paduan suara, ngapalke Mars Muslimat, ngapalke lagu perempuan aswaja. Wonten niku jejere kula niku pun sewu. Boten larek-arek tapi sampun alot. Dikon geser kiri malah nengen. Digeser tengah malah miring. Aduh ya Allah, akhirnya tubuh-tubuhan. Nggih wonten niku nek pancen pun muslimat sing tenanan. Mila kita berikan apresiasi kagem tim paduan suara, semangatipun, khidmatipun memberikan yang terbaik untuk pengawasan menika. Mugi-mugi Allah ganjarkan di keberkahan ingkang kathah. Pun wonten iku ya tenanan lek nyapi kudu anyar. Leres. Allah ngantos-ngantos enten sing durung sempet ketiko barang. Iki berkah dari tim paduan suara kudunge Allah. Sesuk saged damel undangan yo. Shallallahu Nabi Muhammad. Oh, niki mantep lan tambah mantep malih piyambak derek Jam'iyah Muslimat Nahdlatul Ulama. Ada instruksi apa dari atas? Enten iuran, enten dawuh damel nasi bungkus, oke. Kan mangkat dadi tim relawan, oke. Didawi mau tahlil TPAC, oke. Apa maneh? Didawi rakuh TMAJT, oke. Semua oke. Nikilah menawi sampun nggadahi raos syukur anggenipun diopeni kalih Nahdlatul Ulama. Kados kula ngeten nggih didawi napa mawon nggih manut. Kala wau didawi dados tim paduan suara ya napa manut. Kadang didawi MC nggih manut. Kon tahlil ya manut. Senajan ya ora ana apa-apa ya ora apa-apa. Manut wong kula niki sampun dididik sejak dari dalam kandungan niki sampun dididik kanthi pendidikan Nahdlatul Ulama. Iki kula tak nuwun sewu matur kali sing nom-nom niki. Lah pundi sing nom? Sing tasih kagungan putra. Simbok kula niku rumiyin Bu nggih niki bunyai sawi ini pirsa. Mbok kula niki riyen matayatan. Nggih gendong, nggih gandeng, nggih jembol. Saestu sing digandeng niku kula, sing digendong adik kula, sing dijembol ingkang terakhir. Diajak matayatan dugi gunung Krinjen menika temprang dugi prekombok. Boten enten grek, boten wonten gojek, dereng gadah kendaraan. Kendaraane apa? Dukar alias bedroke. Niku jaman
kepriye lan saiki kok kare nggih wonten alasane omong wae anak nek kare kok anake dari sana wae wonten sing ngoten niku berkata ya Allah justru nek ngajak putrane ngajak wayahe pengajian itu akan menjadi kenangan indah nalika sampun agungipun ya Allah aku seneng biar diajak mbahku pengajian Masya Allah aku seneng biar dikenalke NU karo mbokku ronate diajak kata yatan kan dosine ingkang kula saking saestu Bu iki menjadi kenangan indah kagem kula piyambak alhamdulillah bocah cilik seneng ngaji wong tuwa sedeng ngaji boten ngaji bakal ada sih bakal mati terus bosan bakal rugi seneng